Bali ngaji. Gabut. Ono wong jak dolan wae ya. Cek, melu nyong ijo dolan. Nanti. Ale tuh. Wis, pokoknya melu nyongi menghasilkan uang. Yuk. Yuk. Ayo. Nanti kali ngaji yang gogok ngomong sinau ngono. Bengi-bengi ini kok. Iya dolan mah. Kala-kala bengi baru ngaji. Delot. Mung dilit, Mak. Ora ngasih sejam bali wis. Dolan ki mbok yo ngerti wae awan. Wis kono. Setengah jam kan omah. Jam 8 Bali. Jam 8 Bali. Ya wis kono. Ya. Yuk. Yuk. Iki seneni makmu ora cek. Ora. Mane nyong ki mesti wis turu yang ngene iki. Wis jam piro? 12. Wong tuwa ora oleh bengi-bengi. Ki ngerti wayah ora. Mau ngomong jam piro? Jam Jam 8. Iki jam piro kae? Jam Kayane ki setengah 9 ki, Mak. setengah songo budulmu mbek anak kowe ngono. Biali ki wis diomongi rasa bengi. Kok yo isih bengi kok ini kan jam 12 nih. Predul. Ampun, Wis, ono. Turu. Warahane blapakmu macam ngono wae. Ah beres.